Dipalangi ula misterius. Anggone kepengin nekani situs sing saksuwene iki dadi kawigatene, sajak ora bisa disemayani maneh. Luwih cepet, luwih becik. Awit yen dheweke enggal nekani situs mau, saora-orane bakal entuk katrangan magepokan karo paneliten sing lagi dilakoni. Mula awan kuwi sakwise nyepakake piranti sing dibutuhake, Farhan banjur ngetokake sepeda motor, geblas menyang omahe Susilo. Kanca jaman kuliah sing omahe ora patiya adoh saka situs sing arep diparani. Kira-kira sak jam suwene sepeda motoran. Wekasane Farhan tekan papan sing dituju. Nanging bareng ditotok-totok lawang bola-bali. Nyatane omah mau ketemu suwung. Manut tanggane sing mung adu kikis. Susilo wis kawit mau lunga ngeterake bojone embuh menyang endi. Gelem ora gelem Farhan ngenteni sak mulihe Susilo. Murih ora nglagut, Farhan greyah-greyah rokok ing tase, disumet lan banjur klepas-klepus karo lungguhan ing teras omahe Susilo. Nanging ora let suwe, ngerti-ngerti ana sepeda motor mlebu pelataran. Wis suwe anggonmu ngenteni Han, tembunge Susilo sakwise nyedaki lungguhe Farhan. Durung, wong rokok sakler sing ndak sumet durung entek, wangsulane Farhan karo isih ngematake rokok. Kowe teko kene apa sida arep menyang situs ing wetan kampung kuwi? Susilo takon. Yen ora arep niliki situs kuwi, mbok menawa wae aku ora tekan omahmu, Sus. Dasar patrapmu jan ora memper, Farhan nyekakak. Janjane ana apa? Kok kowe adreng arep niliki situs kuwi? Kuwi kanggo bahan panelitenku. Cetane, aku lagi nganakake paneliten ngenani asal usule kampung ing wilayah kene. Mulane aku kepengin ngerti apa jenenge kampungmu ana gegayutane karo situs mau. Susilo ora age-age kumecap, nanging malah nggeret Farhan diajak mlebu omah. Sakwise lungguh ing ruang tamu, let sedhela katon kledange bojone Susilo nggawa wedang 2 gelas. Sakwise nyalahake wedang ing meja lan manggakake, wong wadon mau banjur bali menyang mburi. Kene yo, kowe kepengin nekani situs Watu Lemper kuwi Han? Susilo baleni takon sakwise nyeruput wedang sing mentas diladekake bojone. Kaya sing tak kendhakake ing jaba mau, aku kepengin ngerti apa Watu Lemper kuwi ana gayutane karo jeneng kampungmu ora? Situs kuwi katelah Watu Lemper, wujude gilik rada dawa. Situs kuwi ana sambung rapete karo kampungku sing aran Lemperan. Ora ana katrangan sing gumathok. Warga kene ngertine situs kuwi minangka punden sing dikramatake. Farhan manggut-manggut. Yen ngono, saiki aku terno menyang papane situs mau. Susilo nyawang jam tangane sak teliraman, nuli kandhane. Yen manut aku, aja saiki, liya wektu wae. Lah ngopo? Yen saiki mangkat menyang situs mau, tekan kono wis jam 5 sore. Tegese wis mlebu malam Jemuah. Luwih-luwih iki malam Jumat Kliwon. Saksuwene iki ora ana warga sing wani nyedaki papan mau. Angger malam Jumat Kliwon. Kejaba mung wong sing pancene gembleng tekate
arep nglakoni tirakat. Krungu tembunge Susilo sing kaya ngono. Farhan jegrek, batine takon-takon dhewe. Menani situs utawa punden sing dianggep keramat lan jalari warga ora wani nyedaki ngepasi malam jemuah kliwon. Nanging kegawa kekarepane sing adreng. Kepengin enggal weruh lan gatekake situs mau. Dheweke panggah ngajak Susilo. Murih gelem ngeterake. Senajan Susilo wis aweh tembung akeh-akeh ngenani kramate situs mau. Nanging Farhan tetep puguh karo kekarepane. Ora wurunga Susilo kepeksa ngeterake menyang papane situs mau. Sakwise nitipake sepeda motor marang salah sawijining warga sing omahe sak ngisore gumuk. Farhan lan Susilo agi-agi mlaku ngunggahi gumuk. Nanging lagi entuk setengah laku. Ngerti-ngerti langit katon peteng lan banjur udan riwis-riwis. Nanging Farhan orang gagas kahanan kaya ngono. Tetep ngajak nerusake laku. Ora let suwe. Lakune Farhan lan Susilo wis meh tekan pernahe situs sing arep diparani. Nanging tanpa dinyono-nyono. Dumadaan angin tumiyup banter. Nepusi Farhan lan Susilo sing mlaku alon-alon. Ora mung kuwi. Kira-kira 10 jangkah ing ngarepe. Ngerti-ngerti ana wujudan ula gedhe warnane ireng. Malangi dalan sing arep diliwati. Anae sirah lan buntute ula mau ana ngendi ora disumurupi. Mandeg dhisik Han, tembunge Susilo alon. Coba sawangan ing ngarepan kae. Tulung gatekno kanthi permati. Farhan ngendhek jangkae. Panyawange tumancep menyang arah ing sak ngarepe. Ula gedhe sing malangi dalan. Tembunge sak banjure karo ngrasakake githoke wiwit mengkirik. Ula gedhe sing malangi dalan lan ora disumurupi endi sirah lan endi buntute. Kuwi mbok menawa minangka pratandha cethane ngelingake awake dhewe murih ora mbajutake laku. Sak perlu nyedaki punden. Kedadian aneh iki ora liya perangan saka kramate situs Watu Lemper kaya sing tak critakake ing omah mau. Awake dhewe kudu bali? Farhan takon. Loh becik ngono, ya wektu awake dhewe bisa bali mrene meneh. Farhan sing wektu kuwi rasane dadi aneh lan beda karo sadurunge. Wekasane mung manut karo pamarayogane Susilo. Kakarepane sing arep meruh wujude situs Watu Lemper. Kepeksa diwurungake. Wong loro banjur kluntrung-kluntrung bali. Sak tekane omahe Susilo, Farhan sing isih penasaran karo kedadian sing mentas dialami. Banjur takon akeh-akeh marang Susilo. Sakwise entuk wangsulan sing akeh uga. Farhan mung bisa manggut-manggut. Ora arep percaya karo babagan sing mambu mistis. Nanging sing mentas dialami nyatane kaya ngono. Yen arep mara menyang situs, aja dina Kemis sore, dina liyane wae. Tembunge Susilo ngelingake. Yen ngono, tiya dina aku mrene meneh. Aku isih kepengin banget mara menyang situs kuwi. Gandeng wektune wis ngarepake maghrib. Farhan banjur pamitan ing sak dawane dalan tumuju omahe. Kedadian nganeh-nganehi sing mentas dialami tansah cumantel ing pengangene.